ereksi atau apa to ereksi. Iritasi. Infak. Kowe rasah melu-melu. Iya. Angop kok disuarake. Tanggapke jatilan, Pak. Aku supitke. Lah. Lah iya. Kan burungnya disembeli. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ono dianake ngopo-ngopo. Iki jane urung dong ning sok dong. Iya. Ayo Tin, getinan Tin. Ya. Kowe nek gelem dandan sok kaya ngono kae lho, moblong-moblong kaya ngono. Kae pendak dina seminggu pisan luluran, mandi uap. Oh. Dadi kowe ning dhuwur ceret umup kae lho. Uap knalpot. Iya. Mandi, biyen asline ngene iki, mbok takono. Wah, ning mripate biyen kae ora digawe biru ngono kuwi, ngono kok biru tok kei apa? Aneh-aneh barang ngono. Softland. Softland. Lah mengke kula picek, Pak De. Ah picek ya ora apa picek mata-matamu dhewe kok. Iya. Iya, kok oh dheke nganggo kacamata dadine sok ngene. Kowe tak kandhani ya, aku ora menging kowe nganggo softland. Kowe ngerti Mas Garing Rakasiwi kae pelawak Jogja. Iya, rasa takon, ngono wae. Kae mripate kena infeksi karena pakai softland yang nuwun sewu harganya tidak ora asli, ora apik ngono lho. Mripate kena ereksi atau apa to ereksi. Iritasi. Infak. Kowe rasah melu-melu. Infeksi, iritasi. Oh iya, bener ya kuwi. Mripate iritasi. Kuwi nganti digolekke donor mata karo banyane Dokter Acong ki sing duwe donor mata nang PBB kono. Kuwi ngati-ati, sok nek lensane ora apik didelok. Iya. Tembaske, Pak. Hah? Tembaske. Nek kowe melu aku tenanan, ngabekti karo aku tenanan, aja kok softland. Mripatmu ki tok nayo ongotan ana kacamatane kae. Ongotan sing ning kacane kae lho dadi apik nok. Iya, iya, kae mbiyen. Ayo Tin, gentenan kowe nembango. Iya. Jenengan ora anting ingin, Pak? Hah? Ingin. Ingin ngopo? Hari kok napa jenengan? Maksudnya piye kowe? Arep muni iritasi mau dadi apa? Aku kleru omong kok. Lah nggih ora anting ki ingin apa piye? Ingin cengelmu. Nganti ke Bocah semene, bocah iki sak anakku lho, Din. Alah, biasanya jenengan ya nom tua ya gelem. Asem. Ya ora. Iki sak anakku ya antek iki sak. Hati-hati lho, Ting. Kuliah ya. Iki biasanya ngaku-ngaku anak, engko bare yuk terserah dia. Aja percaya, aja percaya. Iya. Rasa percaya Tatin. Tatin ngono kae iki mergo kagul. Ngapa? Kagul dhek mengutarakan hasrat karo aku ning ora kesampean iki ta. Omongane ting celebung ora karo-karo. Ra wae. Heeh. Iya. Lho ana sing percaya penonton. Oh wae. Kae cetha PBKS. Ya iya. Endi sing muni endi? Tawani ngaceng. Iya. Ayo gede kowe nembango. Iya, sing apik. Napa niki? Engko. Liwong ki mengko kari dhewe. Urung-urung kok liwong. Ado-ado tekan kene kok mengarep ngrungokke liwong. Mbok tuku kaset ning omah kono wis malah teko-teko penak. Iya, isih ana tembang kangen panyuwunan pirang-pirang, ana pepeling kok liwang-liwung. Iya. Ayo sing jeneng piyai nonton ki bebas, ngarani apa-apa bebas. Ngono lho, Mak. Ning ki nek pamundutan pirang-pirang diurutke, engko sing keras dhewe liwung. Ha liwung kok Tatin, Anting karo sing lemu-lemu iki kon medhun kabeh. Ya. Nggo penutup ya. Ngono kok ya. Dadi ayo liyane liwung sing kepenak-kepenak. Tembang kangen ya ana, pepeling ya ana. Ya. Nggih napa? Apa? Oh ya. Pepeling nggih. Nggih. Ya. Pepeling dibawani. Ya. Rukun Islam
Neno aja padha ditinggalke neno rekon Islam niku lelo sahadate sa Orisa kayak anak musik gendon nangop ganggu wong ngrasake pepeling Ngantuk Pak niku, Pak. ayo kon bali ya Kajenge, Pak. Hah? Ajeng nonton kok. oh ya wis ben men seneng layang iya angop kok disuarake Sasake dirumbokne nggih. oh atos kowe iki ora ambokne genah halus kaya ngene kok senengane kowe iki sing kasar Sini ku nek kalih kumpul kalih sinden-sinden ya ketok kabeh lho. apane Ya asline. asline Orisa Heeh. oh iya ben oh ya kaya kowe barang kaya ora kowe iki ketok ayu rak mergo dandan Nek ora dandan. ana ora dandan turu ning mobil ya tak rungokke iki sapa to sing ora iki alah ya ampun Tatin to mulane nek turu kok mesti lambene tutupi lendang bul ngetok Ora ngetok ya. awang Ngences. ya Kang angka siji neno Kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakke poso papat zakat papat zakat neno nino ping 5 ping 5 wah ping 5 ibadah haji Ariza iki hamil lagi ya cocok nggih kang apa hawane ademe kaya ngene teng kene ya wis ben mbok yo kowe iki wong anakmu yo lagi siji wingi bar Agnes nglairke gendi Tiwi nglairke gendi Orisa nggih Orisa sok nglairke kowe gendi kowe nek bareng pripun nek bareng ora apa-apa aku tak golek sinden-sinden liyane berarti sing ora nek bareng sing isih melu aku Anting karo Elisa engko tak golekke sinden sing enom-enom aku nyawang kowe iki ya Alah gayane mbiyen ketok apa saiki ketok apa mbiyen ra ketok saiki ora ketok ra ketok gedene semene ra ketoke piye atok tutupi Hah Apa ta Apa lho ayo wong kok padake apa Padha anting berarti ya tekan ngendi mau sak modar kowe salah sinden nembang kok dadak disambi omongan barang ora iya Hah 5 ayo ora ngerti karo wong-wong sinden-sinden kuwi iki nok ya le anteng-anteng le do wah ketok kaya piyai luhur iki nek pas nyinden ngene iki iya nek muni tekan transit isih do preman kae ngloso bareng sut ngono adu ndas kae terus do ngrasani sapa-sapa kae terus Tatin ngentut bubar kabeh gojeke sinden-sinden ngono kuwi no asli tenan Aku ngentut Ariza gitar to oh nggih ayo dipraktekke kok piye ayo ora wong sing jeneng wong wis babaran iki mesti kene iki wetenge iki nek wong wedok akeh kae lho lekuk-lekuk es apa jenenge
Selulit. Apa? Resmak dengkul kowe iki ora dong rasa omong. Resmak. Apa kae terus? Ah iya ora ngremene itu balapan gruk. Nek bar stagenan ngono kuwi gruk. Ora sing hamil. Ngapa wi? Ambo. Oh, Wis gak dirampoke. ngene ngapa? Ayo. Kaya ketoprake Warsudi ya lho anggen. Aku tresno karo kowe. Ya. Ping 5 ngibadah haji. Rukun Islam. Rukun Islam sampurna. Ya, mangga, yuk tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang tak kuntak nang ning tak kuntak ning nang. Ora rampung-rampung iya. Monggo dados. Yuk. Wis suwantine tansah dielingke.
Lilinggo alon-alon. Ya. Lah napa? Awake gedene semono mak jelek ngono. Ya, ya. Ayo, Mbak Elisa. Ya. Elisa Orkarus. Alaso. Apa ngajek ora? Ngadeg. Oh, ngadeg. Heeh. Iki marai mumet meneh iki. Apa ndase mumet terus? Ya, ndase. Mumete pisan wae rasa bola-bali. Nek mules ki weteng, nek mumet ki ndas. Iya. Yo. Ya, iki ora acara apa-apa tapi acara supitan kitanan. Ya. Sutit. Supit kok sutit. Sutit apa sutit? Supit. Oh, sutit. Supit, heeh. Ora ngerti agone. Heeh. Mau wis takon kuwi supit. Ngerti apa kowe? Kuwi penyembelihan burung jarenane. Penyembelihan ngopo ya kok disembelih di acarani wayangan barang niku, Pak? Ya kuwi anu kok pahargyan kok. Pahargyan dadine bocah ki njaluk dikapake nek ana sing bocah njaluk tanggapke jatilan, Pak, aku supitke. Lah iya. Kan burunge disembelih. Kuwi kenapa dadak dianake wayangan? Nggone bapakku dibakar ya ora apa-apa, ora ana dianake ngopo-ngopo. Iki jane urung dong ning sok dong. Iya. Ana dibakar ki njur piye? Burung kuwi malungan manuk gemak kuwi nggone bapakku ora dibakar ya ora dianake wayangan. Asline ora dong ta iki. Kuwi udu manuk gemak. Lah apa nih? Pleci. Manuke brejine. Pleci, ya. Kuwi disembelihne. Ming dilangi cucuke sithik. Ondase diilangne. Weh, aja. Disembelihne. Iya. Wis pokoke wayangan. Nek kowe ora dong, sesuk takon ning omah wae aja ning wayangan. Lah ngopo mergane? Ya wis ora wajib ditakokke. Ora oleh. Wis, sesuk tak kandhani ning omah. Sesuk. Sesuk sore tangi turu terus ning nggon aku takon. Supit kuwi apa? Oh, ngono ya. Nek kowe urung dor, dong. Dar dong. Dong. Nek urung dong. Dong ora e kowe iki. Lha engko nek kowe takon urung dong tak duduhi. Oh iya. Diduduhi nganggo kuah e. Manuke sing dibelek mau. Apa diduduhi kuah? Emangnya aku arep disop? Diduduhi iki tak kasih tahu. Kuwi basane Jawa diduduhi. Didodohi. Ora kok diduduhi kowe dikuwahke ngopo? Ora ana daginge kok dikuwah. Iya. Dadi yo nguwah yo tatin utawa si anting kuwi dikuwah temanja. Iya. Toki banyu kon jerum nang kuali ya wis. Le ngudak nganggo sekop. Wus. Iya. Anting entong. Iki entong dudu anting, Pak. Nek anting cilik, iki entong gedhe. Ya wis ben ora. Iya. Ayo nembang Elisa. Apa nembang? Nembang, heeh. Nembang apa? Mono pamundutan. Apa? Oh, cepeng gunung. Mono manuk-manuk kuning, podange kuning e. Heeh, podange kuninge. Nggo silit-silit irenge kae lho. Kon Apa kuwi mau bahasamu piye? kon podang kuninge kuwi anane ana sairene. Saire. Anu silit ireng. Podange kuning. Diloko tenan kok. Ya ireng ya ben abang ya ben. Ora masalah. Apa to jane? Aku syair kok ya. Sleret. Heh? Sleret. Seret ireng Sleret. ora silit. Sleret. Wong wedok kok cangkeme elek. Sleret. Ladong deh. Mange beda. Ya beda kok ya seret karo silit ora. Sleret ireng. Ya monggo dibawani. Ya. Nadyan. Oh iya. Nadyan wujuh temong peksi. Peksi ki apa, Pak? Peksi iki manuk. Oh, manuk. Oh, nadyan mung manuk. Heeh. Agawe talining prangta alus man
goleki si podang kuning. Awas Pak, mengko wedange mutahi ndase kuwi ati-atine. Kuine bapake ki mlumpat-mlumpat iki ndase wong akeh karo nggawa wedang Pak. Nek mutahi mesakake nek sing nonton kuine. Nyuwun pangapunten nggih para penonton kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Ya penontonnya akeh banget ndase kaya semut, Pak. Kuwi nganti ngene-ngene iki alon-alon ndek karo nggawa ngene-ngene. Iki iso lho aku medun mayang sesuk dunek-unekke wong akeh. Iso mulang sinden ora, Pak? Ono wong delok dindas-daske. Awas Pak, nuwun sewu wedange mutahi mestakane. Oh, mestakane. Mestakane wong ndas. Mestakane mesti ndas-daske piye to, Pak? Mestakane. Ya tenan bocah. Wis ben wong kuwi wis canggih, Raden Wedang ki canggih ora bakal mutahi sapa-sapa. Masa ya, Pak? Nganggo ngene driji ngene iki iso diunten. Nek ngono ngendi? Omah makan anu sing kondang ki malah nganggo sepatu roda. Wong nganggo sepatu roda. Ibaki sepatu roda cus, aku urung tau. Urung tau. Kalau ning angkringan. Urung tau Pak, ya sing murah, keringan 2000 wis entuk. Pangan ngono kuwi ombenan kaya asah-asahan wae regane 20.000. Ha iki jenenge wae angel-angel kok ya aku ora ngerti kok ya. Iya. Jus. Jus alpukat. Jus alpukat. Oh iya. Mojito. Apa ki mojito? Wah, jarene Reti. Janene ngerti ra Reti. Apa mojito ya apa? Ya sing sandwich. Sandwich. Ah, iya. French fries. Bener. Iso ra lamben ini dijajal sih ke. Dadi nek ning restoran ra ngisen-ngisen ke dijajal. Jenenge apa? French fries. Sandwich. Aku nembung sandwich ngono kuwi didoli rambut. Duduk wik. Apa wong nang restoran kok kon mangan rambut? Iya. Untung lurus. Apa ana sing gretek? Wis gek terus ke. Iba bunga hengatiku nyanding bisa ming kamu para reti tombo trembelane kok. Lah ngopo? Aku ki ditanggap mayangi kon ngomong karo sindenku dunake mingkem awak. Iya. Lah benake ra reti benake. Aku sok ora tak benake. Mangkal badangnya ki vibration. Apa? Ini Pak vibration. Apa vibration? Pak Getir. Oh, Pak Getir ki Pak vibration. Vibration. Pak vibrasi. Ya, vibration. Nganggo getaran. Nek dicopke listrik getar dhewe. Monggo ya. Udang kuning, yuk. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mi barang gonku goleki ora krasa esuk awan.
selamat untuk Dek Putra, muga-muga dadi bocah sing migunani tumrape bangsane. Amin. Lah kene iso omongan apik. Ya jelas no cah cerdas padake. Mesti wangsulan ya. Ya omongan ya jelas cah cerdas padake uteke encer. Heeh.